Bye.
natyansa windu rasnoku bakal leta tunggu tresno iki ora mandong saya suwe saya tambah tresno waton koe rambadeke natyan aku wongko ratu we pemuda dusun kramat sing rupane Allah aja ngolo kita tunggal poso perayaan iki yang besar sekali untuk memperingati pentasan kali iki ceritane wayang Jawi ing Brajalengka diraja Rahwana raja arane gawe keker nyolong sinta anom mantan cut tumandang ngalengkau wis tadi awu kopong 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 gede jroning
jong ceritani wayang Ramayana ing negoro Nalengka Tiraja Ratu Buta Rahwana Raja Anoman si gedhek Idrajit lan pati ning omah ora digeti elatalan Nalengka diobong diobong toko pilung wa au podo pate menggong omah gede dosa muka nangis gereng-gereng Anoman si kodek putih soan taman cinta tidak mulih sunangan Indrajit lan pati ayo bekanca bodo olah aku supaya badane rasa sinami moco erang-erang kawulo ingkang para agama ayo boros dulur Islam sedaya bebarengan kumantara maring miyose nabi cucutan kita Nabi Muhammad kang mulya.
curang rino lan wengi atiku tansah sumelang payung sing ilang kapurono awang-awang wanci udan terus gambarmu terus tak sawang mendung mendung udan paratan po Lana muda.